Cek, cek. Ini coba trikoci. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu ala sayyidina Muhammad. Lahadul Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajma'in syaulillahi lamul Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. ولجميع الأنبياء والمرسلين جميع أولئك تعالى إنما كان من شرك العدل الأمر وبر وبر ولا تشاء على نسبة جميع معاشر المدبر نادي جميع الصادر المدبر جميع معاشر شين وأساتذة وعلمنا جميع الله جميع الفتوى ولا Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin. Qala an-nadhim. Qala dawu sabu an-nadhimu kay nadhim. Imanuna bid'un wa ainun syu'bah. Yastakmilanha ahlu fadlin ya'dumu. Imanuna utawi piro-piro furu'e iman kita. Imanuna utawi piro-piro furu'e iman kita iku bid'un pitu wa ainun lan 70. Apane subatan cawangane. Yastakmilanha kang amrih nyempurnaake temen ing bid'un wa ainun sapa ahlu fadlin piro-piro ahline kautaman. Ya'dzumu kang agung sapa ahlu fadlin. Yakni ngersakake sapa ge musannaf annal khisola ing temen sedune pira-pira pakerti al mutafarri'ata kang kacawangake apa khisol anil imani saking iman iku sabun pitu wa sabun lan 70. Jadi nadom niki njelasaken bahwa iman kita itu terbagi atas 77 cabang. Dan pembagian apa nadoman niki nggih melok pembagian cabang-cabang niki. Kok iso muni bahwa iman niku ana 77 cabang? Krana melok dawuh Kanjeng Nabi niki. Kama kaya keterangan qalahu kang dawuhake ing ma sapa Kanjeng Nabi. Qalahu kang dawuhake sapa Kanjeng Nabi ing ma al imanu nyatane dawuh al imanu ila akhirih. Al-imanu utawi iman iku bid'un wa sab'un 77. Apane syubatan cawangane.
Fa afdaluha mongko utawi luwe utamane bid'un wasabun iku qaulu la ilaha illallah, pengucap la ilaha illallah. Wa adnaha utawi luwe andape iman utawa bid'un wasabun iku imatatul adza, nyingkrihake barang kang nglarakake anit tariqi saking dalan. Wal haya utawi sifat haya iku subatun cawangan siji minal imani saking iman. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa al muhadditsun pira-pira ulama ahli hadis. Dados kenapa kok kemudian nopo bet niki muni isok muni imanuna bid'un wa ainun, nggih kranten melok Kanjeng Nabi, melok hadis sing muni al imanu bid'un wa sab'un. Jadi iman iku cabange ana 77. Ngoten. Atau bahasa mudahe, saya tidak tahu mudah atau enggak ya. Atau bahasa lain niku ngeten. Jadi seseorang dikatakan beriman niku ketika dia mampu menunjukkan 77 napa nggih? Amal niki utawa 77 baik yang berupa bentuk amal-amal napa zahir utawi amal-amal batin. Kados mriki fa afdhaluha di antara 77 niku sing paling utama niku ketika kita ngucap la ilaha illallah. Pengakuan bahwa tiada Tuhan selain Allah. Dan sing paling nisor teko 77 niku imatatul adza anit thoriq. Ketika kita menyingkirkan sesuatu yang menyakiti di jalan, kaya ana apa tae tikus, tae kucing nang gang kata kalau ngoten nggih. Kemudian awak dhewe nyingkrihno dan seterusnya, maka itu termasuk bentuk dari keberimanane awak dhewe. Ngoten. Dan mriki juga disebutkan wal haya syu'bah minal iman. Isin niku salah setunggale cabang saking iman. Dalam beberapa penjelasan tentang al haya niku nisful iman. Wal yakin kullu. Jadi hampir semua urusane iman niku tema-tema keimanan itu hampir napa nggih separuh lebih niku membahas tentang atau bertemakan tentang haya. Tapi seperti yang kita ingat nate ten ngaos minausania niku haya niku wonten haya tabii, wonten haya syar'i. Haya tabii niku sing urusane nate contoh minausania niku ketika awak dhewe niku biasa wiritan banter la ilaha illallah. Lah dadi biasa diget-getno ngoten niku mantun ngoten krana ana sapa, ana bupati ta, ana sapa, ana camat ta, dolen ngelom, mari ngono kene kate wiritan get sungkan. Iku jenenge haya tabii. Haya tabii niku haya sing awak dhewe kudu ngilangi. Wonten malih teminausania niku wonten penjelasan tentang haya syar'i. Haya syar'i niku nggih sing urusane kalih agama. Ngoten. Salah setunggale napa? Nyontono Mas Budin ngoten nggih. Dadi Mas Budin niku kate nglakoni napa-napa ngoten niku kadang ketok Yai Din, ketok Yai sinten ngoten. Jadi dalam beberapa aspek penglihatan niku itu kemudian menjadi napa nggih munculno hayae awak dhewe sehingga awak dhewe iki maca sehingga awak dhewe iki sungkan kate nglakoni maksiat, sungkan kate nglakoni sesuatu sing bertentangan kali syariat. Nggih keranten awak dhewe ndelok gurune awak dhewe niku sungkan ngoten. Lah niku termasuk haya sing urusane haya syar'i. Wal yakin kullu ail iman ngoten. Ate yakin niku nggih keseluruhan iman. Karena apa? Karena keyakinan itu menjadi lawan langsung. Ate wong gak yakin berarti kan syak, ragu ngoten. Jadi wong ate gak yakin ya ragu berarti ngoten. Makane al yakin kulluhu. Jadi iman itu ya memang harus yakin ngoten. Tetapi sekali lagi bahwa tema-tema keimanan itu sebagian besar itu berkenaan tentang
haya. Lah niki melok sing napa hadis niki wau. Wa qaulun nazim, kenapa kok make napa bid'un? Lapo gak sab'un ae? Wa sab'in kata Allah. Sab'atun wa sab'in, wa sab'un dan seterusnya dan seterusnya. Kenapa kok memakai lafadz bid'un wa ainun? Wa qaulun nazimi utawi dawuh Kiai Nazim imanuna nyatane dawuh imanuna ai furu imanina. Iku ai furu imanina. Tegese pira-pira cabange iman kita. Wa qaulu utawi dawuh Nazim bid'un bikasril ba'i wa fathiha lan fathai ba dados saged diwaca bid'un bad'un. Wa makna utawi maknane bid'un indal Khalili munggu Imam Khalil iku sab'un pitu. Wa huwa utawi sab'un iku al muradu makna kang den karepake huna ing dalem kene panggonan. Wa qaulu utawi dawe Nazim wa ainun nyatane dawa ainun iku maknane utawi maknane ainun iku sabuna 70. Li annal aina krana satenane ain iku bisa bina tuduh kelawan hitungan 70. Kama anal hamzata kaya saktenane hamzah iku biwahidin tuduh kelawan makna siji. Wal ba'a lan saktenane ba al mutsanna tukang den titik loro waliya'al. Waliya'al lan saktenane ya al mutsanna tukang den titik loro tahtu ing dalem nisor iku bi asrotin tuduh makna 10. Wal qaf lan saktenane qaf iku bimi'atin tuduh kelawan makna 100. Wal ghaina lan ghain al mujamata kang den titik iku bi alfin kelawan tuduh makna 1000. Dados nate tau ngaji falak nggih semerap wonten istilah abjadun hawazun niku. Jadi angka-angka itu kemudian disimbolisasikan dengan huruf-huruf hijaiyah. Jadi siji ku alif, aba, ja, telu ku jim, dan seterusnya niku. Niku sing paham Cak Hum ngoten niku, ati hitung-hitungan Jawa ngoten. Biasanya urusan mistis soalnya. Gua. Nggih mboten ya. Dadi nang falak niku biasanya ndamel napa totoan ngoten-ngoten niku. Qalu utawi dawuh Kiai Nazim syubatun nyatane dawuh syubatan nyatane dawuh syubatan iku mansubun den nasabake ala tamyizi ing atase dadi tamyiz. Wa qalu utawi dawuh Nazim yastakmilanha iku binuni taukidi tetep kelawan binuni taukidi kelawan tuduh kelawan nganggo nun taukid iku binuni taukidi kelawan nganggo nun taukid al khafifati kang enteng. Wasin utawi sin iku lil ati krana milang-milang aulit tolabi utawa krana makna tolab. Kula wacakno to iki, kranten iki bahas nahune. Kitabe dereng ditumbasaken kali Cak Hum. Alhamdulillah dadi kula waos mawon cek maca barokah nggih. Wa huwa utawi gak nemu kitabe jane. Wa huwa utawi qaulu yastakmilanha iku fi'lun mudhari'un fi'il mudhari wa fa'ilu utawi fi'il yastakmilanha iku qauluhu dawe Nazim ahlu fadlin nyatane dawu ahli fadlin bihadfin nuni kelawan buang nun lil wazni krana arae wazan wal makna utawi maknane iku annal fudolaa niki mulai bahas maknane wal makna utawi maknane iku annal fudolaa saktenane bira-bira wong kang utama iku yauduna milang-milang hadhihi sab'a wa sab'in ing ikilah 77 mukammilatan ingkang nyempurnaake li nafsi maring ati. Li annau krana saktenane kelakuan iku yasluhu patut biya kelawan sab'un wa sab'in apa umurud dunya pira-pira perkarane donya wa yahsunu lan bagus biha kelawan sab'un wa sab'in hadhi sab'a wa sab'in apa umurul akhirati pira-pira perkarane akhirat wa yadlubuna lan nupri
Wayat lubuna utawa makna padha nupre sapa fudola kamala ingkang sampurnane sabun hadis sab'a wa sab'in kama qalan nanti. Jadi apa urgensi dari 77 napa nggih ekspresi keimanan tadi? Kenapa kok 77 ini kemudian kudu didelok temen ana gak nang awake dhewe? Kenapa kok 77 cabang keimanan ini kemudian didadekno dadi sak kitab katakanlah ngoten. Kranten keterangan ten mriki dados al-fudola wong-wong sing utama-utama niku yauduna hadisab awasabin mukammilatan li nafsi. Karena 77 cabang iman niki iso nyempurnakno nang ati. Ngoten. Dan 77 cabang niku yasluhu fi umurid dunya wa yahsunu biya umuril akhirah. Jadi 77 hal niki 77 hal niki 77 cabang iman niki pantes gawe umurud dunia juga pantes damel umurul akhirah. Jadi kita ngelakoni 77 niki bukan hanya urusan akhirat sing kenek tapi juga urusan dunia. Ngoten. Wayat lubuna kamalaha. Dados terkadang urip niku kan ngeten. Ketika ngamalno fikih nggih, ketika ngamalno fikih. Niku kadang praktek di lapangan itu ada yang koyok-koyok niki atik syariat cocok. Tapi atik urusan urusan sosial nih gak pati cocok. Nah niku lho. Makanya Mas Azuli nanti ngaos niku definisi ma'ruf niku kan ngoten. Ma'ruf itu adalah sesuatu yang tidak bertentangan secara syariat tapi juga tidak menjadi masalah ketika urusannya sosial, norma-norma sosial. Ngoten. Lah 77 cabang niki nggih mewakili definisi konsep ma'rufe Mas Azuli niku. Dados yasluhu biya umurud dunya wa yahsunu biya umurul akhirah. 77 niki cara dilakoni iku apik gawe urusan dunya dan juga apik gawe urusan akhirah. Nah niki pentingnya niki. Wabil khusus wayat lubuna kamalah dan ya apa 77 iki iso dipraktekno dengan sempurna. Ya sehingga mencapai kesempurnaan lah dalam keimanan. Kita mulai manjing dan urusannya bid'un wa ainun. Amin niki bet sak terus nggih. Amin. Amin imano sapa sira birabbika kelawan pangeran sira. Wal malaiki lan biro-biro malaikat wal kutubi lan biro-biro kitab. Wal anbiya lan kelawan biro-biro nabi. Wa biyaumi yafna lan kelawan dinane oleh rusak apa al alamu alam. Dzakara nutur sapa an-nadzimu ki nadzim fi hadzal baiti ing dalam iki labet khamsa suabin ing 5 biro-biro cawangan. Dalam bait niki amin birabbika wal malaiki wal kutub wal anbiya'i wa biyaumi yafnal alam. Jadi bait niki terkandung 5 cabang iman. Sing pertama fasyubatu mongko utawi cawangan al-ula kang kawitan iku al-imanu iman bi anna Allah taala kelawan saktenane Allah taala iku wahidun kang siji. Iki mulai pilek-pilek ini. Jadi cabang iman yang pertama adalah percaya bahwa Allah niku wahidun. Gitu wong ya. Pertama wahid, la syarikah kang ora ana sekuton iku maujud. La syarika kang ora ana sekuton iku lahu tetep keduwe Allah. Gak duwe sekutu. Ngoten. Jadi pemahaman kita ngeten. Untuk menyifati Allah yang yang sedemikian itu laisa kamitslihi syai'un niku. Niki kemudian ulama kudu definisino pangeran sakmene dawane.
Ngoten nggih, sakmene dawane. Ingkang pertama iku wahidun siji. La syarika kang ora ana sekuton iku lahu tetap kedue Allah. Tidak ada sekutu baginya. Fardun bukan hanya siji tapi fardun tur kang ijen. Ngoten, ijen. Pangeran iku kudu ijen. Ate kakean pangeran iku aneh, ngoten ya. Kaya film-film ngoten niku. La misla kang ora ana pepadan iku lahu tetap kedue Allah. Tidak ada yang menyamai. Ngoten. Jadi satu tunggal, la syarika, ngoten. Kemudian ijen la misla lahu. Somadun tur kang den sejo. Jadi apa Allah itu adalah zat yang kemudian menjadi puncak nopo pengharapan kita. Ngoten. Jadi yang kita sengaja niku nggih nama pangeran. Qul huwallahu ahad Allahus somad. La nidalau. La nida kang ora ana kang nandingi iku lahu tetep kedue Allah. Wis kan bandingane. Ngoten. Azaliyun tur kang lawas, qaimun tur kang jumeneng, abadiyun tur kang saklawase, daimun tur kang langgeng, la awala kang ora ana kawitan iku liwujudi kedue wujude Allah. Wala akhir lan ora ana akhir iku li abadiyati kedue sifat langgenge Allah. Qayyumun tur kang jumeneng, la yafnihi tur kang ora ngerusak ing Allah apa al abadu lawas. Jadi pangeran niku mboten mungkin expired, mboten mungkin tuwa. Ngoten. Tidak ada konteks. Jadi Tuhan itu tidak mungkin dibatasi oleh konteks ruang dan waktu. Ngoten. Wala yuhayyiru lan ora ngowahake ing Allah apa al amadu suwene mangsa. Bal huwa balik utawi Allah iku al awalu kang kawitan, zat kang kawitan, wal akhiru lan zat kang akhir, wad dhahiru lan zat kang dhahir, wal batinu lan zat kang batin, munazzahun tur kang den bersihake, anil jismiyati saking sifat duweni jisim. Laisa ora ana iku kamitslihi ngumpamani Allah apa syai'un suwiji-wiji. Terutama kuncine nggih sing ten kalimat terakhir niku karena wonten Al-Qur'an ya. Secara eksplisit nggih, laisa kamitslihi syai'un. Apapun yang kita pikirkan tentang Allah, apapun yang terbesit di dalam pikiran kita tentang Allah, maka pasti bukan itu. Ngoten to. Cirine ngoten. Karena pikiran kita, pikirane menungso niku dibentuk dari pengalaman. Ngoten ya. Dalam beberapa istilah, wonten istilah prior knowledge, wonten istilah prakonsepsi, wonten. Jadi kita memahami sesuatu itu berdasarkan pengalaman yang kita punya sebelumnya. Jadi karena awak dhewe tau nonton film nopo dewa-dewa Yunani, wonten, oh pangeran itu berarti gagah, dukur, wetenge kotak-kotak ngono. Dan seterusnya nih. Mboten ngoten. Terus apapun yang kita pikirkan tentang Allah, karena apa yang kita pikirkan itu pasti hasil dari pengalaman, maka Allah tidak mungkin seperti itu. Allah tidak mungkin seperti itu. Dan sifat-sifat niki, sifat-sifat yang dipun sebutaken niki nggih cara kepingin ngaos nggih ngaos napa? Nggih kitab tauhid niku. Aqidatul Awam, Fathul Majid dan seterusnya niku. Pun wa syu'batu utawi cawangan asaniyatu kang kaping pindho iku al imanu iman bil malaikati kelawan malaikat. Yang kedua, cabang iman yang kedua adalah percaya kepada malaikat. Ya apa percaya nang malaikat iku? Bi antu saddiqa gambare kelawan yen to benerake sapa sira biwujudihim kelawan wujude malaikat. Wa bi annahum lan kelawan saktenane malaikat iku ibadun pira-pira kawula mukramuna kang den mulyaake. Layak suna kang ora padha tau maksiat sapa malaik Allah ing Allah. Ma ing barang amarahum kang perintah sapa Allah ing malaik. Wa yaf'aluna lan padha agawe sapa malaik ma ing barang yuk maruna kang padha den perintahake sapa malaik.
Jadi definisi iman dan mriki adalah mempercayai akan wujudnya malaikat niku. Dan malaikat itu adalah hamba Allah. Jadi mesti urusannya ibadah. Ngoten ya. Jadi nopo. Jadi bangunan pengetahuan kita tentang agama ini bahwa selain Allah itu nggih alam, masih Allah niku nggih definisi alam nggih masih Allah niku. Jadi selain Allah niku mesti urusane ibadah utawa khalqullah ngoten. Jadi entah itu menjadi hamba atau secara umum definisinya adalah makhluk niku. Ngoten. Jadi tidak ada kemudian nopo sing ngimbangi pangeran niku mboten wonten. Nate ten agama niki. Lah malaikat niku kawulane Allah sing dimulyakno, sing blas gak tahu maksiat, tidak pernah melanggar pada apa-apa yang diperintahkan kepadanya dan selalu melakukan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah kepadanya. Nah niku malaikat ngoten. Wahum utawi malaikah iku ajsamun pira-pira jisim latifatun kang lembut. Zawatu arwahin kang duweni pira-pira roh. Jadi di sini definisi malaikat itu jismun latif. Ngoten iki, jisim sing alus tapi duwe roh. Ja'ala ndadekake sapa Allah lahum kedue malaik kuwatan ing kekuatan. Alat tasyakkuli ing atase gawe rupa bi askalin kelawan pira-pira rupa mukhtalifatin kang beda-beda hasanatin kang bagus. Nah niku. Nanti kita tahu krungu cerita wong lawas-lawas ngelom niku. Atik jin niku iso membo-membo, sak api-api membo-membo jin niku mesti sikile rupa kewan. Jarine ngono sih, gak ngerti aku. Cahum sing cerita. Pokok informasi saya tentang yang sepuh-sepuh itu cahum bukan. Engko mari tak takon-takon nang deli. Deli iki anu luwe sepuh kok cahum bukan. Lah nopo atik malaikat mboten. Malaikat niku saged tasyakul bi askalin mukhtalifah. Jadi bisa berubah bentuknya tapi hasanatin. Ngoten nggih. Tapi bentuknya niku bagus. Makanya nanti jenengan tasih imut hadis sing kula waos sing ten awal-awal minausania niku. Dados wonten tiyang rambuté pawuti, rambuté kelemis awireng kelambine pawuti kemudian moro-moro mlebet ten halakoe Kanjeng Nabi niku. Kemudian tanglet ten Kanjeng Nabi, Islam niku napa, iman niku napa dan seterusnya niku. Niku ketika di akhir kan Sayyidina Umar kan ditangleti kan Kanjeng Nabi. Awakmu ngerti sapa iku? Iku mang malaikat sing teko sing kepingin ngulangi awakmu tentang agamamu. Ngoten. Terus ate sing membo-membo malaikat niku bentuke mesti apik. Ngoten. Bentuke mesti apik. Niku cirine, jarine sing ngono. Jadi nopo? Karena kita ndak punya pengalaman niku nggih, karena kita ndak terlalu punya pengalaman secara langsung niku. Makanya terkadang penyambung informasi kita niku nggih pilihane loro niku. Napa cerita tentang Bambahe awake dhewe dan kemudian referensi yang muncul dari kitab-kitab niku. Ngoten. Karena pengetahuan kita itu dibangun dari dua hal itu paling tidak. Setunggal dari basis referensi maos ngeten iki, yang kedua adalah nggih dari napa apa nggih bahasa tutur lah, cara cerita-ceritane wong-wong lawas biyen. Tutur titular cara wong lawas biyen. Terus niku bangunan pengetahuan kita niku dibangun dari dua hal niku. Pun niku malaikat. Wa syu'batu utawi cawangan asali satu kang kaping telu iku al imanu iman bil kutubi kelawan biro-biro kitab. Si nomor telu niku percaya kalian kitab. Bi antusodiko gambare kelawan yen to benerake sapa sira bi annama kelawan saktenane perkara anzala kang nurunake ing ma sapa Allah ala anbiya'i ing atase biro-biro nabine Allah
Minal kutubi bayane saking pira-pira kitab iku wahyun wahyu minallahi saking Allah mustamilun kang mengku apa wahyu ala ahkami ing atase pira-pira hukume Allah wa ahbari lan pira-pira khabari Allah. Jadi si nomor 3 niku iman kelawan kitab-kitabe Allah. Ya nopo imane bi antusodika bi annama anzalallah. Jadi kita harus percaya bahwa Allah memang menurunkan ngoten nggih kitab kepada para nabinya. Lah kitab niku adalah wahyu yang di dalamnya menyangkut entah hukum-hukum atau akhbar-akhbar, berita-berita yang itu kita dapatkan dari Allah. Makanya coro kitab ngoten nggih, kitab suci niku isine selain hukum itu juga khobar-khobar tentang masa lalu niku. Ate bahasane dono biyen wablek. Oh berarti Quran niku ngrasani. Krana membahas tentang cerita-cerita di masa lalu niku. Dados kita perlu meyakini itu. Kita perlu meyakini bahwa yang ada di dalam kitab itu semuanya dari Allah. Ketika kita ndak meyakini itu, ya selesai. Selesai dalam artian ketersambungan kita dengan Allah, niku ya hanya bersumber dari apa yang dikatakan oleh Nabi tanpa urusannya ambek sing tertulis, sing rupane Al-Quran niku sebagai kalamullah niku. Lah niku sak repotan maling kan. Makanya iman kepada Allah, malaikat dan kitab niku kudu gandeng dari situ. Itu harus jadi satu napa nggih figurasi pengetahuan tersendiri nih. Nanti mboten ya ono sing pedhot. Ono sing pedhot. Terutama dalam urusan aspek hukum. Karena sumber primer hukum kita niku nggih Al-Qur'an kali hadis niku. Wa syubatu utawi cawangan ar-rabi'atu kang kaping 4 iku antuk mina yen to iman sapa sira bi annal anbiya kelawan sak tenane pira-pira nabi iku sadikuna wong kang padha temen fima ing dalem perkara abaru kang padha awe kabar sapa anbiya bihi kelawan ma anillahi ta'ala saking Allah ta'ala. Jadi yang keempat itu iman percaya bahwa sesungguhnya nabi, para nabi itu adalah orang-orang yang memang benar dalam apa-apa yang dia kabarkan. Bahwa para nabi ini adalah orang-orang yang memang menyampaikan apa yang diperintahkan oleh Allah untuk disampaikan. Dan yang disampaikan itu pasti dari Allah. Apa ae kira-kira sing dikabarno ambek Kanjeng Nabi niki. Wa anna minhum lan sak tenane iku setengah saking anbiya ngono ya. Oh sik, bahasa anbiya sik. Niki fungsi nopo risalah iki. Wa anna minhum lan sak tenane iku setengah saking anbiya niku. Wa ma'adim lan nggon baline kholak. Dan nopo ana sebagian rasul niku atau seluruhnya nggih
niku kemudian diutus ceke iso napa nggih ndudukno, oh awakmu meneh ate kepengin nang akhirat enak, awakmu nglakoni iki dan seterusnya anu. Wa ayyadahum lah niki. Wa ayyadahum lan ngukuhake sapa Allah ing man bil mukjizati kelawan pira-pira mukjizat. Adalati kang nuduhake apa mukjizat ala sidkihim ing atase temene anbiya utawa man arsalahum. Fabalahu mongko tumeka sapa man anhu saking Allah Ta'ala. Fabalahu mongko nekaake sapa man andhum saking Allah Ta'ala risalatihi ing pira-pira perintahe Allah. Wa bayyanu lan mertelaake sapa man arsalahum lil mukallafina maring pira-pira wong kang padha mukallaf ma ing barang umiru kang den perintah sapa man arsalahum bibayanihi kelawan mertelake ing ma. Terus ngaten. Nabi itu salah satunya itu kemudian juga dilengkapi oleh mukjizat. Mukjizat itu saking napa madhi ajaza ngoten nggih. Jadi ada fungsi ijaz di sana. Ngoten. Ada fungsi melemahkan, ngoten. Jadi ada beberapa napa nggih keajaiban yang bentuknya sama tetapi karena fungsinya berbeda sehingga meskipun itu secara bentuk sama tetap dari posisi kemuliaan dan kepada siapa itu diberikan itu tetap beda. Contoh ngeten. Kita tahu nate mireng bahwa Nabi Isa niku salah setunggal mukjizate niku saged nguripno tiang. Ngoten. Kita juga pernah dengar bahwa si Abdul Qadir niku karomahe niku nggih saged nguripno tiang. Dadi wong mati diuripno si Abdul Qadir. Bahkan luwih sangar maneh Abdul Qadir. Atas nama Abdul Qadir tangi yo. Ngoten. Cara cerita kan ngoten. Tetapi apa yang dilakukan si Abdul Qadir meskipun secara bentuk ngoten nggih, bahkan mungkin lebih heboh daripada Nabi Isa itu sendiri, tetapi karena secara fungsi dan secara pemberian itu tetap makome sih tetap dukuran mukjizat. Ngoten. Karena ada fungsi ijaz di sana. Fungsi ijaz niku ngeten. Jadi adalah di ala sidkihim. Jadi koyok-koyok bahwa ketika nopo nggih khariqul ada, keajaiban ini muncul, itu seolah penanda bahwa oh iku lho, ancen memang bener utusane pangeran. Soale dhek iso nglakoni iku. Ngoten. Tapi ati level karomah niku ya memang hanya menunjukkan katakanlah ngoten, menunjukkan kemuliaan seseorang. Tidak sampai kemudian melemahkan salah satu nggih. Melemahkan hujah-hujahe wong kafir ketika kemudian gak percaya nabi sing nggawa khariqul ada, nabi sing napa diutus di umatnya itu adalah utusan Allah. Jadi secara fungsi beda pisan. Ngoten. Jadi adik mukjizat niku ngene niku ndudukno bahwa memang dia diutus oleh Allah kepada orang-orang kafir agar dia percaya bahwa memang dia utusan Allah. Tapi adik karomah mboten. Adik karomah mboten. Karomah niku fungsine mek nundukno bahwa wong iki cedhek ambek pangeran. Makane orang-orang yang kemudian punya karomah niku diistilahno wali. Ya anjen cedhek ambek pangeran. Fungsinya tidak sampai level ijaz. Ngoten. Tidak sampai level melemahkan. Ya karena tidak ada yang dilemahkan, ngoten lho. Mek ndudukno nggih sebagian besar kemuliaan-kemuliaane napa? Kemuliaan-kemuliaane para wali sing muncul niku, khariqul ada sing muncul saking wali niku nggih urusane namung karomah. Mboten sampai level ijaz. Atau mriki niki adalati ala sidqihim fabalau anhu ta'ala risalati. Jadi apa yang dia lakukan itu adalah bukti bahwa dia memang diutus oleh Allah kepada umat niku sing dereng gelem iman. Kula suben niku ten Ihya napa ten pundi pembahasan niku. Jadi sekali lagi secara makna sudah berbeda, secara yang diberikan nggih tetep beda situe nabi meskipun secara bentuk koyok-koyok padha, padahal nggih tetep benten. Pun.
Wasyubatu utawi cawangan al-khamisatu kang kaping 5 iku al-imanu iman bifana'il alami kelawan rusake alam. Ad-dunyawi kang bangsa donya al-ulwi kang dhuwur apa alam wasufli lan kang nisor apa alam. Wabil yaumil akhiri nomor gangsal. Niku iman bahwa percaya bahwa alam ini pasti rusak. Ngoten nggih. Alam sing dunya niki, baik sing ndukur utawa sing nisor niki bakal rusak. Ngoten. Kita perlu percaya nih. Wabil yaumil akhir lan iman kelawan dino akhir, ma'ama sertane perkara istamala kang mengku apa yaumul akhir alai ing atase ma. Minal jazai bayane saking kawalase amal wal hisabilan hisab wal mizan lan mizan wasyirati lan sirat wal jannati lan swarga wan nari lan neraka. Dan kita juga perlu beriman atas hari akhir. Dan apa-apa yang menjadi proses dari yaumul akhir nih. Wonten jaza, jadi pembalasan amal, hisab, mizan, sirat, kemudian swarga, neraka. Proses-proses itu awak dhewe kudu yakin. Keranten apa? Keranten niku salah setunggal yang kemudian dibeto kalian dikabaraken kali Kanjeng Nabi. Niki tasrifan nggih kula napa mbahas nadomane kula waos mawon. Faqalun nadhimi mongko utawi dawuh Kiai Nazim biro bika nyatane dawuh biro bika iku bi fathil kafi tetep kelawan den fathah kafi. Ma'had fil ha'i sertane den buange ha. Wa qalu utawi dawuh Nazim wal malaiki iku bi kasril kafi tetep kelawan kasroe kaf. Ma'had fil ha'i sertane den buange ha. Wa qalu utawi dawuh Nazim wa biyaumin nyatane dawuh biyaumin iku bil jarri tetep kelawan jar ma'had fit tanwini sertane buang tanwin. Wa huwa utawi hadfit tanwin iku afsahul wa fasih li idzafatiha krana ngidhofahake yaum lil jumlati maring jumlah al fi'liyati kang bangsa fi'liyah al mu'rabati kang mu'rab wa yajuzu lan wenang apa bina'uha mabniake ing jumlah fi'liyah alal fathi yang atase fathah fi mahalli jarrin ing dalem mahal jar. Qala an-Nazim, qala jauh sapa an-Nazim Kiai Nazim. Terakhir nih, cekak lorati teman-teman. Gini buanter. Wal ba'tsi lan iman kelawan ba'ats. Wal qadari lan pepestane Allah al-jalili kang agung apa qadar. Wa jam'ina lan kelawan kakumpulakene kita lan iman kelawan kakumpulakene kita fi mahsyarin ing dalem ora-ora mahsyar. Fihi kang iku tetep ing dalem mahsyar al khalaiku utawi pira-pira makhluk. Tahsyamu hale padha wirang sapa khalaik. Dzakara nutur sapa an-Nadzimu Kiai Nazim fi hadzal baiti ing dalem iki labet salasa syu'abin ing telu pira-pira cawangan. Terus mriki wonten telung bait, telung cabang iman. Faqala nuli dawuh sapa Nazim ala naskima ing atase runtutane barang takot dama kang wis dadi dingin apa mah. Wasubatu utawi cawangan as-sadisatu kang kaping 6 iku al-imanu iman bi anna waha kelawan saktenane Allah iku yab'atsu bakal ngutus bakal nangeake sapa Allah al-mauta ing pira-pira wong mati. Sawa ungkanu padha uga ana sapa mauta iku makburina kang padha den kubur. Au horqiya utawa kang padha kerem. Au ghairu dzalika utawa liyane mengkono makburin au horq. Wal mab'utsu utawi kang den tangekake huwa ainu hadzal badani yaiku kahanane ikilah badan. La misluhu ora padane hadzal badan ijma'an kelawan sepakate ulama. Cabang iman yang nomor 6 yaitu percaya bahwa Allah itu akan membangkitkan orang-orang yang sudah mati nanti. Terus benjing niku Israfil niku nyebul ping kali. Setunggal buyar kabeh donya. Ngoten nggih. Dalam beberapa keterangan Israfil kemudian dijabut nyawane kali pangeran niku. Dan beberapa orang yang sudah merasakan mati, maka dia akan cuek-cuek saja ketika Israfil meniup sangkakala yang pertama itu.
Kemudian napa Israfil ditangekno maneh, kemudian nyebul sing kedua niku. Lah ketika nyebul sing kedua niku kabeh sing wis mati iki tangi kabeh. Ngoten, tangi kabeh. Lah semua yang mati itu baik yang dikubur ataupun yang kerem atau mati dalam keadaan apapun, itu semuanya akan dibangkitkan. Ngoten nggih. Pokok sing mati bakal diuripno. Ngoten. Lah sapa sing kok ditangekno iku? Sing ditangekno huwa ainu hadzal badan. Jadi sing bakal dibangkitkan ketika yaumul ba'ats niku nggih awak dhewe sakniki niku. Ngoten nggih. Awake dhewe sakniki niku. La misluhu, duduk pangeran kemudian nyiptakno menungso anyar yang diberi memori yang seperti yang kita punya, mboten. Jadi ijma'an sepakati ulama bahwa yang dibangkitkan nanti ketika yaumul ba'ats niku napa? Nggih awak dhewe niku. Kita yang sekarang itu. Ngoten. Bukan yang semisalnya. Qala wa ta'ala Za'amal ladina kafaru ing dawu za'amal ladina. Za'ama nyipto sapa alladina wong akeh. Kafaru kang padha kufur sapa alladina. Alla yub'atsu ing yen to ora den tangekake sapa alladina. Kul dawus ngucap sapa sira Muhammad bala ya den ba'ats. Wa rabbi demi pangeran ingsun latub asunna yektine bakal den tangekake temen sapa sira. Jelas niku. Jadi yang akan dibangkitkan itu adalah nopo awak dhewe niki, Makane sing paling menarik sing dawuhe sinten? Niki keterangane Mas Jazuli ketika zaman cangkrut-cangkrutan masjid niku. Niki wonten ten hadis Bukhari niku. Bahwa suatu ketika sahabat niku diceritani kali Kanjeng Nabi masalah fitnah kubur niku. Jadi betapa di kuburan niku medeni gak karu-karuan. Mungkar nakir niku rupane gak apik blas, wis weleke pol-polan. Kita saged ningali perumpamaan krono apa yang kita lakukan itu sesuai dengan ukuran-ukuran yang sudah ditetapkan oleh Allah, fayambahi mongko sayukjo lil insani kedue menungso, apa ayardho yen to ridho sapa insan bikul lima kelawan saben-saben perkara ya jeri kang lumaku bi kelawan ma opo alqadha upo pestene Allah. Karena segala hal yang terjadi pada makhluk yang terjadi di dunia ini itu bitakdirillah sesuai dengan ukuran-ukurannya Allah, maka seyogyanya manusia itu harus ridho pada apa-apa yang kemudian sudah diputuskan. Ngoten. Jadi adik pangeran nakdir kita gak pati sugih ya wis, awak dhewe kudu macak. Bukan kudu macak ya. Awak dhewe wis kudu wis trima. Ngoten. Nggih keranten niku wau, sedaya niku bitakdirillah. Niki wonten cerita niki, wayuh kadlan dan hikayatake. Apa an syaihi, apa anis syaihi Afifuddin nyatane saking Syekh dan critakake saking Syekh Afifuddin. Az-Zahidi kang ahli zuhud. Apa annahu sak tenane Syekh Afifuddin niki salah satu kelebihan tapi juga kelemahan dari sisi akademis saking kitabe Syekh Nawawi niki. Syekh Nawawi niku wani untuk kemudian memunculkan cerita-cerita ngeten niki. Cerita-cerita ngeten niki. Niki cara akademisi murni bakal yo bela apa ate cerita ngene dilebokno. Valid tidaknya itu masih dipertanyakan ngoten. Tapi dari sisi nopo fadhilul amal katakanlah ngoten nggih, ngukuhno menguatkan pada narasi yang dibangun oleh Syekh Nawawi niki sangat-sangat kuat sekali ngoten. Terutama dalam konteks wong Indonesia. Karena wong awak dhewe kan seneng diceritani kan.